Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapangaken nama Ibu Rizky Karismawati nanging saged dipun Ibu Risma. Wonten mriki Ibu badhe ngandharaken babagan aksara Jawa. Kepiye cara nulise, kepiye taktik cara ngapalakene. Yuk kita simak. Kita wiwiti saking aksara Nglegena nggih. Aksara Nglegena menika wonten kalih dasa. Wonten ha, na, ca, ha, ka, ta, sa, wa, la, ya, nya, ma, ga, pa, ta, lang pungkasan nga. Terus cara ngapalakene piye? Wujude kok yo mirip-mirip. Nah, yen iso ngapalke kanthi luwih gampang, kita kelompokkan sing mirip karo sing mirip sik. Kita bagi jadi 3 kelompok. Ada kelompok seduluran, lajeng wonten kelompok versus, dan kelompok liyane. Maksudnya piye? Sing seduluran jupuk sing mirip-mirip. Kita iso njupuk, kita lihat. Yuk, pesanine sing mirip aksar apa? Nah, karo ka. So kita tulis nang kene. Nah, ka. Langsung wonten apa meleh? Ra, kalian, ga. Ra, ga. Langsung wonten apa meleh? Ca, kalian, wa. Ca, wa. Wonten po kalih yo. Ngapunten iki yo. Po kalian yo. Lajeng wonten wonten ba kaliannya. Ta kalian nya. Sampun nggih. Mboten malih ingkang mirip-mirip. Bahasa niki lebetaken wonten versus. Versus niku kan mungsuhan. Berarti kita cari yang kebalikannya. Ingkang kuwalikane menapa wonten? Wonten nggih menika lo. Ho kalian lo. Menapa wonten malih? Wonten do kalian so. Do lan so. Wonten meneh menapa mboten? Mboten nggih. Sampun. Nah, salajengipun kangge liyane
Iki sing ora mlebu saduluran, ora mlebu ning versus. Jajal digolet. Apa ana sing durung ditulis mau apa wae? De ma kalian ta. Dipun damel jodo moto. Nggih. Do mo kalian to. Moto menika kan wonten kalih, wonten jodonipun. Nah, jodo moto. Menika caranipun kangge nggampilaken kangge ngapalaken aksara Jawa. Menawi sampun hafal, dados langkung gampil kangge nyusun dados kalimat. Kados pundi kangge dados kalimat? Mangke kita bahas sareng-sareng.